Iki kaya patih Sengkuni. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih Sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe ki ana omong sing tanpa guna. Kowe apa kartos lebar kuwi sing maju. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak neteke irah-irahan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhone Bagong ora gigrik. Hah? Aja kok ming Durna. Ah sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang manyor-manyor ra ning Ngastina. Ha to, sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tak iso buka, kalah terus. Kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki kene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung ceputas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartamawa, Surtayu, Surni, Sinden ngono kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Nek Islam wis apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kina ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amok kabeh. Bagong Padhararja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepalang kula ngaturaken sembah semoga ping pangabekti kula kunjuk sanipun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengketok kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayogakno nggih mulungguh. Nggih. Aja dienggo sak nggon-nggon. Ndak kleru lek ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padhararja sapraptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng ning Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu, ponongan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana. Nune nggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nune nggih jimat. Nenana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul Binung Teling
ron klopo apuren tambah bilih wonten lepat kula nggih kula ngunjatuh sampun Prabu Darmakusuma. Inja ora dadi ngopo Bagong matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gene. Bapak niku ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa, mung mripate tok sing urip. Mung kecap-ketip. Nek mak ampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak-bapak rasa nganu gegering awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku nek bapak tetep mboten purun seda. Monggo nek bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong, saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong, nggih. Ngenten iki. Bagong, ngenten niku. Lah ya leh momong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan, mergo sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen, mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah. Iya Bagong, nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa nek aku buta pusaka 3 nggo nambani awakku. Pusaka 3 ku ya apa wae? Setunggal. Tumbak. Padha lali iki. Wah cilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klintring. Para welang. Nah, tempe karo para welang. Para welang. Tumbak karo welang angka 2 payung motho. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung motho. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus lah, pustaka Jamus kelima sada nedya kula bolong. Bolong boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darmakusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang. Nek mung disuwun ngambil pusaka 3 mesti mawon dipun paringaken. Ewadene Sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika. Kula sampun macak cara Gyatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten
nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso, padake tawon. Dilangin tuku enggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho, niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli, nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau gresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok owel? Kok ora ikhlas? Niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabeciane karo bapak. Bagong. Non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka 3 niku. Mengene bapak pun kebancut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki Ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken O Prabu. Kok Prabu kula aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken apa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, loro kaya ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka 3 Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka 3 sebabe Ngastina ke Taman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka 3 sing tok kandhakake mau. Mangke riyen saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng mbelani wong Ngastina. Sampeyan le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa ke Taman Pegebluk mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah tok negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida wuda. Ora. Wah, ora sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken. Mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan.
Anu, ludira pethak. Getih putih. Caedan. Iya, Bagong. Nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mangparing Durna. Mangparing Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdi ning para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Kula nuwun pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi Bawa Laksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun dipun laksanani dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Narendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Kok perkara Semar mati menika mboten apa-apa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Kula nuwun sewu nanging dhisik kula lho, Ger. Sawanipun rumiyin bukan Durna trimahipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kemunya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung nang kemawon tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api Ngastina ketawan pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis karebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Wis, Bagong. Ngapa? Kowe ngecek karo Bagandana, mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renah patine para Pandhawa. Nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, ki nek yo nambah rengane kula jeng Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon, kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuhun Prabu Darmakusuma ajeng meneke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu mergo kowe wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek kelak mripat. Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo mung ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan iki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke irah-irahan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lha kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhone Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming Durna. Ha sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang manyor-manyor ra ning Ngastina. Ha to, sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tak iso mbukak, kalah terus.
Aku sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung ceputas, lepudis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartamama, Surtayu, Surni, Sinden ngono kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak ora. Ning Islam apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kina ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amok kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Peserong nganggo akik lendodot. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo bekan lho sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tua kok ora mikir to. Carane ora. Nek ora aja tak nyoba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ono. Nek panjenengan kemanane metu to, Pak? Ayo, metu njaba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajane pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nanti papane wong neter kanthi dayan. Nang alun-alun negara ngamarta temtoke kowe omahku sing tekane pati. Wah, ben ditotak ingkal-ingkal jaringan. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kawula ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaja, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Iya. Ndara Antarsena Ndara Gargaja Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula sedewa kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dara Werkudara kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Nek wonten ora ngaton ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, ya sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu aja diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo, wis mongso Baronga. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mangsa Baronga nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong nyuwun ngambil Kang Putra. Iya wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mungkin ndak selak
kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moing ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara kembar kula nyuwun pamit. Iya, Bagong, iya, Bagong. Ndara iku Ndara. Yo, kula mangkat to. Oh, mangkat sik ya, Jeng. Nggih ngesna dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adik kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Penggemar Dekule Atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, parang. Iya. Nyuwun pamit Ndara niku Ndara. Yo, sing hati-hati. Parang. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut kok. Yakin kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Mengko kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih. Yo, sing hati-hati. Ndara kembar pamit. Iya sing hati-hati, iya sing hati-hati, Bagong. Ora sak susu-susu sare-sare. Wis ya Yem. Inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Yo. Ora tak waneni ndak durna iki arep suwi-wiya ya ta. Yo. Merga pun nggih. Yo, sing hati-hati. Sampun Ndara. Iya sing hati-hati. Ndara kembar. Iya sing hati-hati. Kula tak medal jawi. Mbuh rawang sulat. Lho kok nesu. Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah. Ora duwe. Waduh. Durung ngompong wis muni ora duwe. Nggih pun, ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik kono kawan. Nun nggih. Luwih Pandhawa isih cabang nganti claprang. Mula golek ana Bagong menyang endi? Yen pancen Durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana milara karo Panakawan Bagong. Kaya aja nganti wegah. Bagong belanana. Kurawa undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku. Gatotkaca, Antarja lan Antasena. Wis Pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersaning bapak. Kang aja nganti kesuwen. Ayo. Bagong digoleki, kowe karo aku ra ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong, kowe karo aku ajib bilani, Kang. Iya, Dimas. Datlangane kalan Mas.
jare wong daplek. Durna nang ndi papan anggreng gleleng. Anggreng gembelo sirahe suarane kemlotak kaya krakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa Durna wonge ora tau wani swara atos. Nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku iki copet kok. Dadi bingung ora kaya kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayine ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh Ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyo ya kalah. Nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ya sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane Sapa? Keputusan sampean belani kula mboten? Gong. Nun. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning Kawah Candra di muka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo Kawah Candra di muka di kula sing nunggu sampean. Kowe Nggih. ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra di muka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan pun do mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak iki piye iki? Aku ya kon ngewangi kok aja kuwatir. Nah. Pun nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong? Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methoke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin? Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sungetku iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu. Kutil dengkulmu mlocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, Aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek meng Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku nrabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya. Nggih, nun mengestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun dados saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Nah, iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok mimpin 3 metu. Iya.
sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Ketunduk Kurawa nyun mengestu sing ati-ati aja kaya bocah kowe. Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Prembandurna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sokalima. Iki kaya patih senggone. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kok ki ana omong sing tanpa guna. Kowe apa Kartos Lebar kuwi sing maju? Kartomarma atus libur dengkulmu melocot. Heeh, Kartomarma sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarma aku ya turah wani. Aja ngemeng Kartomarma ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Kartomarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Prembandurna. Bagong, kowe ngalao. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mane remuk sirahmu. Lho, apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarma? Kowe lah didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, Hah? pedhot gulumu. Wah, gimer sinahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki ceceki untune. Ora mlungos kok arep aku. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti leganing ati bareng. Asem mah tak petok. Modare, kodan. Ayo, kekuatanmu sepiro Bagong Musaku? Remuk. Hot. Wah. Asik.
ngapa? Oh, arep modar aku yan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolek-ngolek. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngene ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Aki senugro ki nglocop bathuke iki. Ki gede iki. Tambane nganggo sungutku mari. Wih. Wih, heeh. Ki nggon unyang-unyang iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok Anu pripun? aku tak manji ning awakmu. Panjenengan aku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Ki serius. Iya, Tenan. tenan. Iki ndi? Ajene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciok ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngapa ta bukan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-apake ora apa-apa. Lah mbok yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Nah, wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gawe wis. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe kandrum. Nah, Wis, sampeyan ngerti? aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Wah, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati. Mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Oh. Nek ambles bumi ngampet-ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. ki anggere kok ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet-ambegan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Weh, wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Wah, lah kae ana wong kae. Tajak Pak, wah asem mayit to. Jaratan ketok le mringis metu ngolah. Ah. Nek mabur Sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, antasena ki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antas. Wah, ya apik nek mabur bangane ambles bumi. Wah, iso karo ngendi-endi. Wedian kene ra golek kamar mandi ra ono gendenge.
rugi iki. Lah iki kamar mandi karo mikirake gendeng. Oh, tuwa ra sido. Ting klinting kabeh iki. Samotok. Wis. Nak medun? Ayo wis medun ngono wae. Ah. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Surabrata, Jayabrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barak. Dasku, aku meguru karo 20 taun. Ya guys. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak jas. Manggone tak baterai colokan listrik murip menang, Guys. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramonya. Ya iki dorang muni gamelan. Ngopo dagdug. Pecah siramu. Warek ding. Pecah siramonya. Ah ngono. Hot. Mati ya. Wah! Waduh! Geletek dasmu wis maput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudan telu saurupan. Tunggale Kartomarwa Kurawarwane ro Bakaya amuk legane ati. Arepku Kartodendra. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau bayar Tadi denda terus peranganing para Sata Kurawa. Kartodendra. Dasar Pranyata. Kartomarma kalah karo kowe. Kartodendra durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek bleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mati ya. apa mu amane? Kunjang Kanjeng pamit kala katon lir kinjanging aduh mawet gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna Lagi metu wis kesonjo mbaya. mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur. Loh, Bagong digdaya mergane. Kula sawangsa ing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Lha sumanggaken Kakang Prembadurna. Oh, lore Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe keparang.
Gus, Piye? Durna beto drei. Drei dengkulmu kae dudu drei. Lah napa? Kae pusaka arane Cundamane. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus Ora sawedi. Pethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. engko nek mati Ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi sekon jero awakmu. oke, ayo gawa pusaka suntan aku ora wedi legane atiku Mas. Kimbol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alasati wana. Saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat. Ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe didaya tandang ana Kyai Cundamane. Kowe sing wong jireh penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya, tamakno dadane Bagong. Lho, kowe wani nang mari Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh kuwi mung gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Lho. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa itu ngomong iya kaya entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamane semono uga, tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamane ilang dayane. Kuwi mung wesi rongsokanku. Ayo tibane nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis. Aja kok kian gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Iya, saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa Tandhah Wadana. Bapa Penemban. Mestinipun bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun Panakawan Bagong. Oh, iya margi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima.
Bagong sampun nias dhateng Bapak ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapak ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Durna. Oh inggih ngaten kula nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka Anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan wujudipun Sekar Jatiwasesa lan Kajeng Jatiwasesa kula aturaken Paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit yen kula ngebapa badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nek dilintani kayu jati biasa pripun? Bagong, No. kowe tak kandhani ya Bagong, nggih ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladen. Mban cindil, Mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe balya ning Karang Kadempel. mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Kudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Winti kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya, Nggih, kaya ngopo? mangmake nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Soale iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Kok minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku iki wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok. Wis Bagong baliya, sandangamu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kakek kraton ya, Wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, oh. Dimas Antasena, Ketak ndasmu wae. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, Sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya.